Goa Wahyu minangka anak dewa uga acecep Sutardi acecep Mamai Indri Mamai Witri sing duwe PNJ Mamai Indri ngomong dipin maksude sampai kakang keder bahasa isin wira tenang sapa mampan kakang ku setia yen beli percaya kakang kuwani disumpah sing bener jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja isin wong ayu pasti dikawin. Jeruk ngomongan dari hati kakang bunga apa sing dadi pikiran Wahyu demen sampean Wahyu anak dewa 100% asli Wahyu anak dewa Wahyu anak dewa Wahyu anak dewa Wahyu
percaya kakang guwani disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah aja izin wahyu sawiramani Saweri dalange bagian saweri coba bruk ngomongan bari ati kakang bunga apa sing dadi pikiran bulane delaman kang cece yen bengi kelingan bayat cecep angin digawat turunnya jalan demeni acecep sing wis ana rapine acecep pengen ketemu acecep isi marek acecep gokis pedeng ngapa jadi mengkengen acecep gulaku beli bisa karen acecep senajan akeh wong lanang silego acecep bagus pedeng tapi ati acecep beli bisa dewen wong liyan acecep senajan aduh acecep nanging acecep nyanding nyingiri wong demen mari acecep sayang acecep sing bokis kedeng wis duwe rapi nak apa jadi mengkenen acecep gulane beli bisa kale najan akeh wong lanang sing lego acecep sing bokis bedeng tapi ati beli bisa demen wong liyan acecep senajan aduh